Saderengipun pasinaon ing enjing menika kawiwitan, monggo dipun pimpin ndedonga sinten ingkang mimpin? Oh iya, Mas Dito, monggo dipun pimpin Mas Dito. Megah jaga manunggu puja kawitan. Cekap. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng enjing para siswa. Sugeng enjing Bu. Nggih, menika Ibu absen rumiyin nggih, mangke ingkang wonten nggih jawab wonten. Hadir Bu, ngaten nggih. Ingkang boten mangke Bu Guru nyuwun keteranganipun menapa, nggih. Sekedap. Sedasa pitu nggih. Mbak Agita? Oh nggih, wonten. Mbak Alia? Nggih. Terakhir Zelma. Wah nihil nggih. Wah nggih, matur nuwun nggih. Lajeng sampun absensi nggih. Ing enjing menika Bu Guru badhe ngajak Mas Mbak sinau bab serat piwulang nggih, serat Wedhatama tembang pangkur nggih. Tujuanipun mangke Mas Mbak setunggal iso goleki tembung sing angel tembang pangkur niku, terus ditegesi diartekne. Bar diartekne rampung, dianalisis isine. Bar dianalisis terus ditelaah amanate apa saka tembang pangkur kasebut. Bar niku terus Mas Mbak iso gawe video tembang pangkur. Ngaten nggih. Lajeng, ayo gen semangat, es breaking rumin, ngadeg kabeh. Pun gen konsentrasi, semangat, setunggal, kalih, tiga. Neng kene seneng, neng kono seneng, neng ngendi wae atiku seneng. Neng kene tentrem, neng kono tentrem, neng ngendi wae atiku ayem. Yo ayo para kanca sing sregep sinau, sing sregep sinau nuntut ilmu. Yo ayo para kanca sing sregep sinau, sing sregep sinau nuntut ilmu. Ya matur nuwun. Ya. Sakniki monggo dibuka HP-ne, nggih. Buka HP-ne silahkan digarap link ingkang pun Bu Guru kirim. Asesmen diagnostik kognitif. Digarap nggih. Mas Mbak saged login, sampun nggih? Ya, silahkan ditingali niki wonten papan nggih, wonten share screen. Tembang pangkur kalebet tembang macapat. Bener apa salah? Bener. Lajeng tembang macapat cacahe wonten sedasa. Bener apa salah? Salah. Nek salah, saiki tembang macapat ana pira? 11. Coba 11 kuwi sapa sing iso nyebutake ngacung? Monggo Mbak. Mbak Berli, napa Mbak? Pangkur. Pangkur nggih sing bakal dipelajari. Terus Mbak? Durma ampun, lungguh. Ya, terus Mbak? Dandang gula. Megatruh ya. Mijil. Mas Kumambang. Kinanti. Sinom. Asmarandono. Pocong ya. Sampun bener sedaya nggih, wonten 11. Betul ya? Ya, oke. Tembang pangkur ingkang badhe kita pelajari nggih. Lajeng menika. Nah, tujuan pembelajaran apa? Setunggal para siswa iso goleki tembunge sing angel wau. Terus para siswa bisa nganalisis tegese, bisa nelaah amanate lan bisa gawe video nggih. Pun jelas nggih? Nggih, baik. Tembang macapat. Tegese tembang macapat niku napa to? Tegesipun sawijining tembang anggenipun maos utawi nyekaraken nglagokne 4 utawa sekawan-sekawan kapedotan. Maksudnya pripun, Bu? Misale tembang pangkur, mingkar mingkur, lah 4-4. Mingkar mingkur ngaten. Ing angkara kapedotan papat-papat. Jelas ya?
Lajeng Sekar Macapat nggambarake cakra manggilingan tiyang saking lair ngantos sedo. Sing pertama napa, Bu? Nah, niki nggih. Saderengipun menika wonten paugeran utawa ciri-ciri tembang macapat. Wonten guru gatra kuwi cacahe larik, nggih. Lajeng guru wilangan cacahe wanda. Wanda itu suku kata. Mingkar mingkur, nah itu suku kata, nggih. Lajeng wonten guru lagu, dawaing swara saben pungkasane gatra. Oh, terakhir mingkar mingkuring ukara. Berarti guru lagune napa? Ya, nggih. Pupuh ya. Pupuh niku napa? Cacahing tembang macapat saben sak lagu. Lajeng nggunakake basa Jawa anyar lan saged madeg piyambak tanpa iringan gending. Niku ciri-ciri tembang macapat. Nah, niki nggih 11 sing pun Mas Mbak sebutke wau pun cetha. Lajeng meniki patokanipun ingkang kita pelajari napa tembang pangkur. Wonten pinten guru gatrane? 7, nggih. Guru wilangan lan guru lagune menika. Nah, pangkur sasmitanipun mungkur, nggih. Watake apa? Ngingkiri hawa nafsu. Lan nyingkiri gandrung. Gandrung iki mesti apa? Seneng karo wong liya, wong wis tuwek kok seneng karo wong liya kan gitu ya. Nggih. Lajeng ginanipun apa? Pitutur, iso menehi nasihat, nggih. Menehi nasihat bab nafsu kala wau lan bab gandrung kala wau. Nggih. Lajeng nah, menika tembang pangkuripun Mas Mbak nggih. Mas Mbak sinambi download aplikasi e-gamelan nggih kangge ngerteni titilarase sepiro. Bu guru badhe nyetelake video interaktif bab tembang pangkur. Tembang macapat pangkur laras pelok pad 6. Titilarasipun Lumama mama lulu lumama manam ro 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 lumanam manam ci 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 ciruluci cinemo mama mapatmo lumama manam ro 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 lumanam nam ci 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 cirolu cirolu luroci. Tembangipun mingkar mingkur ring angkara akarono karenan marti siwi sinawung resmining kita sinemo sinupa sinukarto mreh krata-rata pakartining ngilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Ya, sakmenika sampun saged nembang napa dereng? Dereng, oh nggih. Sakniki sinau titilarasipun. Cobi wau sampun wonten kang download? Cobi, nggih. Ya, aplikasi e-gamelan kados menika nggih Mas Mbak. Ya.
Betul, nggih. Langsung sedaya klik nada demung. Pun ketemu demung? Nah, gandeng larasipun sekedap. Kalau wau larasipun menapa Mas Mbak? Nggih. Oh, pelok, nggih. Nah, menika nggih larasipun pelok. Lah, sing pertama apa? Lumomomo dicek. Niki larasipun diganti. Ingkang slendro diganti pelok. Bu guru riyen lajeng Mas Mbak, Bu guru Mas Mbak nggih. Lumomomo setunggal kalih tiga. Lumomomo. Sip. Momo lulu yo. Momo lulu. Nggih. Lumomomo nem yo. Teknik suara tinggi Mas Mbak lungguhe tetap tegak nggih niki begini nggih madhep ngisor nggih mulute niku dibikak dadi rongga suarane nggih rolu menem ci ya alon-alon setunggal kalih tiga yo sip dipertahankan ci yo ciroluci yo nah sip pon cinemo yo momo patmo yo saire pripun Bu lu momo mingkar mingkor yo setunggal kalih tiga mingkar mingkor ring angkara yo ring angkara sip gotro kalih lumo akarono yo akarono karenan yo karenan marti siwi unjal ambekan riyen nggih menem sinawung setunggal kalih tiga sinawung resmining kidung yo sip ci sinuba yo Sinukarto baris lajengipun mreh kretarto yo pakartining yo ngilmu luhung nem cici kang tumrap yo ing tanah Jawa Jiro agama yo ageming aji yo apresiasi kangge Mas Mbak.
saged nggih. Mangke pun sinau malih wonten dalem nggih. Menawi sampun menika monggo Mas Mbak damel kelompok nggih. Damel kelompok dados gangsal kelompok. Pun monggo. Pun nggih. Kelompok setunggal pundi? Mriki nggih. Yudhistira monggo Mas. Ya. Lajeng kelompok nika anu nggih. Jeneng-jeneng napa niki Pandhawa? Nah, kelompok Bima monggo Mbak. Lajeng menika lembaripun LKPD ya. Mas Mbak mangke kangge nggarap. Saged dipun salurke Mbak Najwa mriko. Para siswa goleki tembung angel lajeng nganalisis tegesipun. Lajeng para siswa gawe gancaran nggih, terus ditelaah pitutur luhure. Terus mengke damel video. Jelas nggih? Jelas. Nggih. Monggo ingkang badhe taken mbok menawi Mbak Najwa. Oke, Mbak Najwa badhe taken apa Mbak Najwa? Tembang pangkur niku penciptane sinten nggih? Tembang pangkur penciptane oh nggih karya utawi ciptaan KGPAA Mangkunegara Sekawan. Mangkunegara Sekawan. Monggo pun garap carane goleki tembung sing angel nggih. Niku Mas Mbak monggo HP-ne ditokne. Mengke sing boten mudeng artine. Oh misale tegese mingkar-mingkur niku napa ketik mawon ten aplikasi niki. Nggen kamus basa Jawa online niku wau, nggih. Diketik lajeng nah artine napa digoleki wonten mriki. Enten. Monggo pun garap LKPD-nipun. Kelompok Sadewa padha pinten? Oh nggih, siap nggih. Dipun tulis nggih. Tembung sing angel napa mengke negesine ngangge kamus online basa Jawa. Mbok menawi saking ngartekke tembung wonten ingkang badhe taken. Monggo. Oh nggih monggo ngadeg Mbak sinten? Mbak Zilma. Oke. Mbak Zilma badhe taken apa, Mbak? Tegese laling semi niku napa? Laling semi. Oh nggih. Niku dari kata dasar utawi tembung lingga lingsem ya. Nek wonten kamus boten enten sing diketik kata lingsem utawi tembung lingsem. Lah mungkin nek lak ana artine. Artine niku ngisi-isini. Sinten ingkang wantun maju nembang pangkur? Oh ya, Mbak sinten? Alia. Mbak Alia kalih Mas Ibdan. Monggo maju tepuk tangan nggih. Monggo sing banter. Akarono karenan marti siwi sinupa sinukarta kumrah ing tanah Jawa Pun saya sangat nggih. Lajeng menika kala wau pun Ibu koreksi nggih. Monggo kelompok Arjuna maju. Nggih. Ing mriki kita badhe njelasake isi, teges lan amanat ing tembang pangkur pada 6. Uripa sapisan dosa, tegese urip mung pisan dosa. Nora mulur narare ting saluwer, tegese ora kaya apik pikirane semrawut. Adito guwanan selo, tegese umpamane guwa lambetan.
Sinerang ing maruta tegese disebul angin. Gumarenggeng anggereng agung gumrunggung tegese suarane seru gereng lan dengung. Pindha padane sindha duweni teges kayata awake lan kawula muda. Ngandene paksa kumaki tegese apa maneh watake kemadu. Amanat tembang panggur padha 6 inggih punika dadi cah enom aja duweni sifat jongkak, sing gampang emosi, sing gampang gelut, sing gampang overthinking. Urip pisan aja digawe rusak. Nggih, luar biasa saya nggih. Ya, sakmenika videonipun ingkang sampun dipun unggah, sinten ingkang badhe ngeplay? Monggo. Kelompok Yudhistira. Sinten Mas? Mas Kiki. Monggo Mas Kiki maju Mas Kiki. Nggih. Tepangaken kula kalian rencang-rencang saking kelompok kali. Kula Kiki Satria Wibawa Mulya, absen 29. Nama kula Aurelia Fira Putri Kanahaya, absen 7. Nama kula Akalita Modesti, absen gansal. Nama kula Metu Sugiyanto, absen selawe. Nama kula Karunia Indah Hatikasari, absen 22. Nama kula Raditya Dimas, absen 13. Kula ten mriki badhe jelasaken tembang pangkur padha 3. Buku karsane tegese nuruti kepinginane. Priyangga tegese dhewe. Lora nganggo tegese yen omong. Peparah lamun tegese tanpa dipertimbangake. Angling lumuh tegese asal ngomong. Ing aran tegese ananging ora gelem. Batilu tegese dianggep bodoh. Uger guru tegese ngarep-arep. Aleman tegese dipuji utawa dialem. Nanging janmo tegese ananing wong. Ingkang wis tegese sing wis padadeng semu tegese duwe ilmu dhuwur. Sinamun ing tegese pun kita samudana tegese lembah mana? Sesadoning tegese mesti. Adu manis tegese prasangka sae. Amanat tembang pangkur padha 3. Dadi uwong aja nduweni watak asal omong. Biasane wong sing asal omong kuwi malah wong bodho. Nirwa wong sing duwe ilmu sejati tansah nduweni watak lan prasangka sae. Nggih, tepuk tangan nggih. Nih, nomor absen gangsal Mbak Artalita. Urung diwarai Bu Guru tapi wis wani nembang. Tepuk tangan Mbak Artalita. Terus wau amanate wau sinten Mbak sinten? Heeh, apa mau amanate? Dadi wong aja sok asal. Heeh. Ya, wong sing bodho biasane angsal. Coba Mbak ngateko Mbak. Nggih. Ya. Amanate wau napa? Dadi wong aja asal ngomong. Biasane wong sing asal ngomong kuwi malah wong bodho. Wong sing pinter kan duweni ilmu sejati kuwi malah prasangka sae. Nggih. Niku ya, iya, betul sekali nggih. Biasane nek tong kosong berbunyi nyaring. Wong bodho kuwi biasane kokean kondo. Nek wong pinter kuwi malah meneng bae. Sakmenika rampung nggih. Rampung sinaunipun sakniki monggo bareng-bareng nyimpulake. Mas Mbok kala wau sinau bab tembang napa? Pangkur nggih. Tembang pangkur menika karyanipun sinten? Mangkunegara. Oke, lajeng pupuhipun tembang pangkur wonten pinten? Sekawan welas. Nggih. Pun ngerti ya? Ya. Mas Mbak untuk paugeran tembang pangkur, nggih. Menika ana apa wae paugerane? Nek gawe tembang, kuwi kudu ngerteni apa wae? Siji? Guru Gatra. Guru Gatra kuwi sing apa to? Cacahing larik. Ya.
Betul. Lajeng wonten apa malih? Guru lagu. Napa nek guru lagu? Tibaning swara ing pungkasane. Nggih, betul. Lajeng guru wilangane pira? Misale sinawung resmining kidung wonten pinten? Berarti do pinter sedaya menika. Sampun kangge refleksi Mas Mbak, pun siapaken gadgetipun, HP-nipun. Kita main kuisis ya. Mengke disik-disikan, cepet-cepetan, nggih. Sing bener lan cepet, Bu Guru paringi riwet. Ya, menika nggih. 1 Aulia, kali Rafael, 3 Selma. Monggo maju, Mbak. Yuk maju. Saya ada riwet, mengke dibagi ya kancane. Mbak Aulia, nggih. Lajeng Mas Rafael, Mbak Zelma. Kok tangan ya? Enggak, ampun. Kok dibagi malih nggih. Sampun nggih menika. Lajeng gambarno perasaanmu ya. Pirsane to sinau basa Jawa kalian Bu Teri bab tembang pangkur kala wau, nggih. Nah, mengke gambar kene pripun, Bu? Oh, sing seneng Bu, seneng karo pelajaran menika. Mengke dipun tulis ngeten, senyum, seneng utawi remen, nggih. Lajeng ingkang datar biasa mawon Bu, biasa. Nggih. Lajeng boten menarik Bu, utawi dereng menarik, kirang menarik, sedih, kirang menarik. Menarik. Monggo Mas Mbak mangke nulis digambar wae. Ya. Sampun apa dereng? Mboten sah turunan kalih kancane niki dari lubuk hati para siswa sedaya. Menawi sampun, monggo saged dipun tempel sik seneng nggih seneng, biasa-biasa kirang menarik, kirang menarik. Monggo gantosan majunipun, monggo Mbak. Sampun sedaya napa dereng? Oh nggih. Sampun nggih Mas Mbak, Bu Guru badhe nyimpulake pasinaon ing enjing menika do remen apa do biasa wae apa kurang menarik. Menika senang, hebat, lajeng remen, senang sekali. Oke, senang. Ya. Oke, berarti sedaya seneng nggih kalian pasinaon khususipun tembang pangkur ing enjing menika. Matur suwun nggih. Lajeng Mas Mbak, kangge pertemuan minggu ngajeng menika kita nyinau bab aksara Jawa. Cekap semanten monggo dipun tutup kanthi donga Mas Dito. Nggih. Lajeng mriki Mas Dito. Nah, donga rumiyin. Megah siaga manuku puja kawitan. Cekap. Ya. Cekap nggih. Mugi-mugi pasinaon ing enjang menika dados mumpangat utawi bermanfaat kangge kita sedaya. Menawi kathah kirang saking Bu Teri, Ibu nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.